sekali, alhamdulillah Ananda Saiful. Ojo tegang sayang. Ya Allah, Laila. Pancet ae. Jaluk kopi ya, Mas. Ya Allah. Wis kenal lah manten, sambut. Mantuk. Masyaallah. Ya apa mambengi antara Arema dan Persekapan sudah bertanding? Kira-kira berapa gol? Oh, 3-0. Allahumma shalli ala Muhammad wa maulana Muhammad. Inilah keajaiban akad nikah. Mulane Kanjeng Nabi sangat menyarankan, sangat menghimbau joko perawan lek wis siap, wis mampu, ojo ngenteni mapan. Nggih, Bu, nggih. Tapi siap istaqoah. Istaqoah sapa wonge sing kuasa. Manis taqoah. Alhamdulillahilladzi sanna li'ibadihi nikah wa nahahum 'anis sifah
bayah dillahu fala mudilla wa may yudlil fala hadiya wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana muhammad ibni abdillah wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du engkang kawula mulyakaken sedaya rombongan dari keluarga mempelai putri saking kota napa ya? Kota Gaya. Kurang iki. Sekawan jam ya. Boten macet ya. Juga engkang berbahagia keluarga besar Bapak Nur Hasan selaku Sohibul Hajah tidak ketinggalan ananda berdua Mas Muhammad Saifullah jenenge sangar ya Saifullah ini pedang pedangnya Allah. Jadi ini Saifullah ini minumnya pedang mau pedangnya langgep apa pedang Mas Saifullah dan Ananda Laila Maulidia mugi-mugi barokah jodohnya ini bu ya dan sedaya manten lawas-lawas ini mugi-mugi jadi barokah dan kekuatan ini. Alhamdulillah siang niki alhamdulillah mboten diparingi udan. Ya Allah wingi-wingi kula nyawang wong mantu niku saken. Panjenengan wis wayahi udan kemasih disarang kaya kamangka. Alhamdulillah niki diparingi terang nggih. Be mandane mambengi gak abus. Kok terang mboten. Ya sampe mandane abus ping pindho kok kate jebol ten kok. Alhamdulillah siang niki kula kali panjenengan saged menghadiri ngerawuhi acara resepsi pernikahane anak kula Muhammad Saifullah beserta Ananda Laila Maulidia. Boten wonten tujuan malih kecuali kita ingin turun memberikan doa restu nyangoni manten kalih mugi-mugi jejodohane anak kula niki diberkahi Allah diberkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Isyuk mboten ngoten to. Lah jenenge wong tuwa niki lak susah. Mboten nggih Bu nggih. Susah luar biasa ya Allah. Peti ketemplekan napa niku wewe gombel. Ya apa sih Saiful gak rabi tanah gedise. Ya Allah ya mboten nek apa. Kepethuk Laila niku wis Laila panjenengan tenan. Sakene enggak. Wis pokoke dikapak disebul. Jadi wajah tu Yasin bin petang bulus. Moro-moro buka hati ni, gebon bu, ulo rabi, rabi ulo, temenan. Ya wes, temenan gayo, temen gayo. Nenek kau tak jahil. Ya Allah, alhamdulillah. Iku sing dadi bungae wong tuwa. Anak lek wes nemu jodone, baik anak lanang, anak wedok, iku wong tuwa. Rasane nyekeling dok niki selap. Jangan dok iki glondo, paling selap.
iki wong tuwa, kula dhewe nggih wong tuwa iso ngrasakno. Pangane biyen awak sik cilik sik terawan ngoten rono gaul ya rono gaul lha diketemplak apsak apsak ning yo kene. Enggi iku wong tuwa durung ketemu jodhone nak elek nak wong wedok aja keloyongan. Wong lanang aja keloyongan nak mesti kepethuk sing gak bener sing gak apik. Tapi alhamdulillah terus Ananda Laila ini mondok ngeten nggih Bu nggih. Harapan kami sekeluarga iki wau sampun dipasrahaken dugi Wonosari, dugi keluarga Wonosari dhateng mriki. Keluarga mriki menyambut dengan bahagia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami sekeluarga bahagia, bersyukur. Niku suwanan. Lalu mananda niku mboten cek seneng, tapi lintas gunung ilaiha cek tenang. Urip niki butuh tenang. Sebab wong urip niki seperti mengarungi napa niku lautan, numpak kapal enten dek segoro. Lek laute tenang, ombake mboten gedhe, gak ana angin topan. Perahu ini berlayar dengan tenang, insya Allah tutup gak kesasar nang tujuh. Allahumma, tak melas dah tadi sampean. Yo aku ngerti ketok tong kalau mahiling lambemu iku. Hanya sesuatu yang sederhana sudah bikin senang. Kan ngeten nggih Bu nggih? Allah niku adil. Uang bahagia, uang tenang, duduk milik mereka para orang berduit-duit botak. Uang rumah tangga ya Allah, kadang-kadang omah gedek nih ya Allah. Sing wedok petani sing lanang ambek cengengesan. Bocah uane jabe. Uang liwat dek pinggire iri kabeh. Ya Allah, jeloncak dia mbek Mbak Sri itu. Padahal berase mek 2 kilo. Duwe nek dompet mek 20.000. Iso guyu cengengesan cekekean, guyu cekikian ambek sing lanang. Mereka menampakkan wajah bahagia. Ternyata bahagia Allah berikan bukan hanya kepada mereka orang-orang kaya. Nggih, kok gak duwe sekalipun dijanjikan. Mulane alhamdulillah Ananda Saiful. Aja tegang sayang. Ya Allah, Laila. Pancet ae. Jaluk kopi ya, Mas. Ya Allah. Wis kenal lah mantene, sambut. Mantuk. Masyaallah. Ya apa mambengi antara Arema dan Persekapan sudah bertanding? Kira-kira berapa gol? Oh, 3-0. Allahumma shalli ala Muhammad wa maulana Muhammad. Inilah keajaiban akad nikah. Mulane Kanjeng Nabi sangat menyarankan, sangat menghimbau joko perawan lek wis siap, wis mampu, ojo ngenteni mapan. Nggih, Bu, nggih. Tapi siap istaqoah sapa wonge sing kuasa manistaqoah minkumul ba'ata falyatazawwaj sapa sing wis mampu la lek ngenteni mapan ya gak rabi-rabi lek gak tala umur 50 nggih nggih wong kula sing dirabekno bojo kula duwi pondok mboten gadah napa-napa. Nangis bojoku lan iku waktu dikobilku. Angkah tuka wa zawwajtuka makhtubataka bi mahri. Bla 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 bla. Mas kawine iki ya. Halan maca kubiltu iku kubiltu mahri makku. Nangis bojoku lan iku. Sampai habaib sing rawuh, kiai-kiai sing rawuh niku kaget. Jangan-jangan mantene iki dipaksa. Balik mana? Diulangi mana? Bojoku lho niku. Jangan nangis. Jare kiai, ono sing duka. Aja nangis, Gus. Aja tegas. Akhirnya diulangi mana? Sedeng wis sah. Ditakoni, "Apa kok nangis?"
Oh dirabek nolak seneng. Kau saya full ingin nangis sama benda. Rotan. Kau bintun kau. Benda suci. Kau anak video ni, dulu. Akhirnya bojoku lo ditang letih. Lah apa Agus kok nangis? Kulo niki rumangsa dibebani barang sing abot kali Gusti Allah. Kulo niki durung duwe nyambut gawe, durung duwe penggawean, gak duwe bayaran, gak duwe napa kenceng dingoni napa bojoku. Loh, gak sawet digus. Ya apa sampe niku sih? Janjine Allah, wong rabi iki nurut Allah. Gitu apa mboten? Sing penting wong lanang siap nyambut gawe, gelem nyambut gawe, gelem alat kocek tung teh tungan melolong. Teki kan lu geluan. Cekul, kuan sejono jono lu geluan. Saya kan nasa apa kau bila kau pada kau bila ini. Saya kira mata nanya Cak Nur ge. Sampean sing kali tugas saiki jarno aja dikongkoni apa-apa babat sing ngelep sawat tok tandurane jek ndang cukup kula nang mantu nggih ngoten terus bapak nak gak usah kesel-kesel kula nggih nembe mantu oleh 3 minggu mantu kula jok gak usah kesel gak usah muruk dhisik program meteng dhisik wis pokoke seneng-seneng disik tenang disik maklum disik mantenannya kan kata dia wong tua ya butuh ngerti sih kata wong tua butuh ngerti masya Allah gini ku tanggung jawab wong lanang lek wis duwe niat api aku siap bertanggung jawab masih dorong duwe penggawean tetap dengan meminta permohonan napa niku pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah Mas Saiful barokah rabina muga-muga rezekine dibuka kali Allah nggih Allahumma amin siap Pak bojo kula napa jari kula sing ngingoni kula kula kajeng nyambut gawe duwe hasil 10.000 20.000 keringet kula niku kewajiban kula mulane wong rabi lek niate apik terus iki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manaka halillah wa anka halillah faqad istahaqqa wilayatullah sapa wong sing nikah krana Allah gak krana cinta karek sak niki ya nggo ya Allah, kena HP isuk tangi turunya. Tapi ngising muni mana HP-nya? Niku setan. Iya nggih mboten abadi, tapi lek wis dadi bojo Mas Saiful, aja nyeluk lah, Laila, aja ngono nak nggih. Aja paling tidak adik. Yang apa? Candor sing ngelegi tidak. Bapak ini sing manten lawas nih, jangan lagi. Ya Allah, adik, apa mana sing meto Laila, ojo jambal kena gini, pul, mandi saya pul di wajah. Nyeluk, napa sing romantis lah, masya Allah. Saya ini panggilan niku arek-arek niku mes pinter kabe, gitu ke? Masya Allah, lu niku. Sapa wong sing nikah karena Allah, kepingin oleh ridane Allah. Mas kapan dibotu nang bojo? Iling ana tempat nyaran-nyaran ngeten iki. Masyaallah kemanapun ku ikut denganmu. Dimanapun ku kan bersamamu. Suka duka ku kan ikut denganmu. Oh cintaku. Soale sepeda durung iso golek duwe. Tapi lah sing metu iso golek duwe pakai online saiki. Masya Allah, sedina aku gak ketok raimu. Aku gak patek, gak kangen nang raimu. Ini mati laku. Duh, makanya saya gini di bencana di mana-mana sebabnya akhir rumah tangga wis gak sesuai kali aturannya Kanjeng. Amin. Ya ayo, Saifullah bersama Laila dikemas sing apik nak rumah tanggai. Ya apa rumah tangga Saiful ambek Laila sekirane dadi rumah tangga yang ideal. Nggih?
di pandangan Allah Subhanahu wa taala. Saifullah dadi wong lanang sing saleh, Laila dadi wong wedok sing salehah. Saling mengingatkan. Mbak Laila bojo sampean masih wis ganteng mirip Salman kan. Masyaallah. Tak ana wis jare Laila sing paling ganteng sak pasuruan iki bojoku. Nggih panjenengan, masyaallah. Kae terus aku nang bojo sampean Saifullah. Panjenengan gak tau golek nang omah. Kok mau golek nang omah tak golekno nek nggon. Masyaallah. Mas yang dateng kayak Salman kan bojo sampean tetep Mas Saiful manusia biasa. Wong lanang biasa, yo gak pinter nemen, yo gak soge nemen, tapi banyak kekurangan yang ada pada diri Mas Saiful. Ya nak ya? Karena dia aku dijaluk jupri gak gelem. Bapakku milih sampean, oleh sampean gagal. Dia aku dijaluk jupri, nah bapak gak diterima, oleh jupri ku kuru, ireng. Tiba-tiba saiki jupri sing montoran sampean tosaan. Gak oleh wong wedok mateng. Nggih, Bu, nggih. Gak oleh. Dadi ya napa? Salihah. Kudu dibangun, kudu dibentuk rumah tangga. Bagaimana rumah tangga kita niki? Ya apa sesuai dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong lanang dadi yo imam sing apik. Wong wedok iku nak Saiful, amek dielingno, ae dek jamaah. Ngoten nggih. Ayo dek berjamaah, sak sibuk-sibuk nyambut gawe dur krungu adzan mulia elingno bojo wedi tempat delok sinetron gamari mari sembayang dijak berjamaah bengi tahajud digugahi lek gugahi manten anyar di manten awas ya awas to nggih Bu nggih lek manten lawas dhisik Bu nangi yo nangi yo mbek sekut salah sing gugahi ayo sembayang sembayang isek lawa ngadem ngusah. Tak ada nanya boten, dibisi itu, ayo dek tangi dek, cekek kan tangi. Masya Allah, mau tangi ini lapo ya kan? Masya Allah, ngomong si anyar nak, dijak tahajud, dijak berjamaah. Niki sampean berarti golek tiket nang Allah. Ya Rabb, kula nyuwun tiket. Amin Allahumma. Amin. Niku sing diarep nggih, Bu nggih. Pendungane saestu, pendungane saestu wis pokoke sangune wong rabi niki donga. Lek nasehat sak temene wis gak perlu dituturi sing bisa. Ya Allah ya Karim, lek manten kali cukup didoakan mudah-mudahan keduanya diberikan kemudahan oleh Allah, diparingi gampang. Para mantu. Jare mantune, manya marang tuwa kula nyocok ning manjenengan. Jare marang tuwane mantu kula sing gak pelak. Gak pelak, mantu kula gak pelak. Wis, ya Allah. Kula ambek sampean mari dadi mantu nggih bakale dadi mara. Lah ngoten nggih Bu nggih. Lah dadi niki harus manusia itu harus belajar beradaptasi panjenengan. Beradaptasi. Dilebokno nang HP status. Mara tuwa kaya drangku. Enggak oleh saya, enggak boleh. Nggih. Lek diseneni mara tuwa, anggap itu bapak kita yang marah, ibu kita yang marah. Gak usah, boleh, boleh. Ono sari cedek sepeda motoran dhewe, gak ngurus. Gak oleh nak, harus ya apa santri digawa nang rumah tangga, bukan hanya di pondok pesantren ada aturan, di rumah tangga juga ada aturannya. Ya Allah, mungkin-mungkin manfaat nggih Bu nggih. Ngapunten Kang Agung kula ditugasi ngomong, nggih kula ngomong. Tapi nggih mboten saged sak jam untuk ceramah. Ngapunten sak temene lho mejae kok gak ono isine rek. Ya apa ae Pak Nur, tokno jajane pun Pak Nur, Bu Nur. Monggo pun saken mulai mau muncul contoh. Hanya kula jaluk ngeten, boleh sampean wedi kecapan tok kula gak direken. Ngoten lho Bunda saya, nggih. Ngapunten Kang Agung, mari ngeten sampean tekno wis apa sing nek meja. Lho digawa mule ta yo. Nggih, ngapunten atas nama keluarga, kula matur nuwun sanget atas wadal panjenengan ngeteraken anak kula Laila, nggih Bu nggih. Matur nuwun sanget, mugi-mugi diganjar dengan ganjaran amalan sholihah maqbulah, panjenengan dibalas kesaenan kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Juga kami mewakili keluarga Bapak Nur Hasan, kula nyuwun agungipun pangapunten atas nopo ingkang kirang sempurna, kirang sae dalam hal penghormatan keluarga,
baik itu hidangan atau apapun dari kami selaku manusia biasa, atas nama Bapak Nur Hasan sekeluarga, dalam nyuwun agungipun pangapunten. Akhiran wal afwu minkum. Masuk dulu bisa. Terus mandi di sana. Dengar disek nggih, terus kabeh kecapan di sana. Nggih, monggo. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma alif baina al-arusain kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma ya Rabb kama alafta baina as-sama'i wal-ard. وألف بينهما يا رب كما ألفت بين سيدنا علي وفاطمة الزهراء وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى اللهم ارزقهما أولادا صالحا اللهم ارزقهما رزقا كثيرا ورزقا حلالا ورزقا halalan tayyiba bi ghairi masyaqqati wa ma'ar hasan sakeluarga hajate cita-citae manten kalian anak kula Muhammad Saifullah kalian Ananda Laila Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah.